Nggih. Nduk, anakku tunggal genduk Jayeng Resmi ana dawuh apa bopo miji marang anakmu aku Jayeng Resmi ora lho. Lehmu pamit karo bapak ki mau bar subuhan ta iki luhur kowe lagek mulih saka ngendi ya Nduk? Bopo nyuwun pangapura aku rada suwe nggonku ninggalake dalem kene ya mung ngestokake apa sing dadi kewajibaning anak menyang wong tuwa. Sawetara aku ora mulih mergo aku umbah-umbah ana ing tlaga. Umbah-umbah iya. Lah umbah-umbah ya umbah-umbah. Lah kok nganti saya ini kok suwi men. Wong nyatane 3 dina iki aku ora iso umbah-umbah. Mergo 3 dina iki udan grejek, ora ana lerene wekasane. Kumbane nganti tumpuk-tumpuk kaya gunung. Aku ki ngumbahi sandangan ora sandang aku ning ya sandangane Bapa Begawan Jayeng Sabdaga. Ngono ya, Nduk. Iya, Bapa. Ya. Ingkang angka pisan. Kowe tak derekake ngegungake rasa puja puji syukur kang jero marang murbaning Gusti ingkang ngakarya jagat
kang bos kepareng malimbarke berkah kenikmatan marang aku kelawan kowe. Rak ya ngono to, Nduk. Bapa. Piye? Aku tak takon saben-saben bapa paring pangandikan. Ayo padha nebungake rasa syukur marang kurbaning Gusti kuwi maknane kepiye? Tegese kepiye? Syukur marang kurbaning Gusti kuwi wajib tumrap wong urip ning alam donya utawa tarima kasih. Jawane matur nuwun, Nduk. Matur nuwun.